Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi in syaa'a ja'ala laka khairam min dzalika jannatin tajri min tahtihal anharu waj'al laka qusura. Bal kadzdzabu bis saa'ati wa a'tadna liman kadzdzaba bis saa'ati sa'ira. Tabaraka maha berkah. Taka saro tegese akeh banget apa khairu wa apa kaapiane Allah. Allah iku sinten alladzi rupane zat. Insya'a sing nalikane ngersakno sapa Allah taala ja'ala moko gawe sapa Allah laka kedhi sira Muhammad khairon ing barang sing luwih apik min dzalika dibanding sing dikarepno kufar dibanding sing dikarepno wong kafir. Ailadi tegese perkara qaluhu kang ucapno sapa wong kafir hu ing ma minal kanji saking kowe iku duwe gedung wal bustani lan perkebunan. Allah iku zat sing setiap saat ngekeki kowe Muhammad barang sing luwih apik rupane jannatin iku pira-pira swarga atau pertamanan tajri kang lumaku mintah dia sing ngisori jannat palan baru pira-pira sungai di dunya ing dalem dunya li anahu krana satene Allah taala iku syaa iku ngersakno sapa Allah ayu tiyahu ing ento maringi sapa Allah ing nabi ya hayo ing jannat tapi fil akhirati ing dalam akhirat wayat alan gawe sapa Allah taala bil jasmi kelan jazm Waya ja'al laka maring sira Muhammad kusuron ing pira-pira gedung enten lan maneh. Wa fi qira'atin ing siji qira'ah bi rafi iklan rafa waya ja'al laka kusura. Istinafan hale dadi istinaf. Bal kadzdzabu balik mendustakan sapa kufar bisa ati kelan anane kiamat, ail kiamat itu tegese kiamat. Wa a'tadna lan nyediakno ingsun. Liman kedhi wong kadzdzaba kang mendustakan sapa man bisa ati kelan kiamat tak sediakno sairon ing neraka sing banget bakare naron tegese geni musak arotan kang banget napa melelehkannya nggih banget oleh ngobong mustadatan tegese banget idza ra'athum nalikane ngerti apa narhum ing kufar ketika nar iku ndelok kufar iki kados dianggep diakal min makanin sange panggonan baidin kang adoh sami mongko padha krungu sapa kufar laha maring nar tahoyudon ing swara sing gemuruh. Hulyanan to hilyanan tegese umuk banget kal khotbani kaya dene banget emosine. Idza hulyan alikane napa gemuruh apa sadru dadane wong menal hodopi saking muring-muring. Wa zafiran lan swara sing banter sing gak enak jenenge zafir. Banter ra enak jenenge zafir. Sotan tegese swara sadidan kang banget. Au sima utaghayuzi utawa maknane teng rungokno muring-muringen neraka iku maknane ru'yatu tegese delok ning ikilah taghayyud wa ilmuhu lan ngerti ning taghayyud maksude yo ngerti neraka iku kaya ngerti emosine neraka wa idza qulan nalikane den tumibakno sapa kufar minha saking nar makanan ing tempat doyikon kang rupek dikon doyikon bitasdidi lan tasdid doyikon wa tafifi lan takfif doyikon bi ayu dayaqo gambar asna den paringi rupek sapa alihi ngatasé makan wa minha tadawu minha iku halu makanan dadi hal sing lafat makanan li annahu karena sak temene iki fil asli dalam asline sifatun dadi sifat lahu kedhe lafat makan mukarronina tur den buwi kabeh den napa cancang kabeh musaffadin tegese den blenggu kabeh kot kurinat teman-teman den blenggokno jumiat tegese den blenggokno apa idim tangane wong ila anaki maring gulune wong kados yang di penjara tangane dakok ndhuwure gulu di cancang fil ahlal ing dalam biro-biro tali wa tasdidu te tasdid li taksiri krana aki blenggu maksudnya mukarronin dibelenggu ndi wae semua sisi awake dibelenggu ono ora enak mlebu neraka ora enak ngene rasa mlebu wis ora enak sewarwan ra enak kok dilebon pokoke jenengan ngaji mbek kula kudu tambah seneng mbek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula nak ngaji sederhana iki, artosipun ngaten, niki rungokno ten. Ben ke roh rasane dadi wong alim niku. Ngeten teman-teman. Sampeyan nak bayangno Quran hadis iku bayangno ning hukum sosial. Mungkin terus sampeyan sesuai untuk barokah Sayyidina Ali, terus ngeten misalnya. Sampeyan di Jakarta enggak ada sanak, enggak ada kadang, enggak ada keluarga. Kemudian ada orang yang menunjukkan jalan arah Bandara Soekarno-Hatta itu ke sana, jalan yang benar itu ke sana. Dan orang itu tidak minta upah. Kamu jangan ke timur, nanti bahaya. Di situ banyak begal, banyak masalah. Jika Anda terus menuju bandara, terus ternyata itu benar.
Dan ke timur memang betul bahaya, ada begal, ada apa. Tentu kalau kamu egois ya sudah pergi saja. Tapi kalau Anda ada egois, akan mensifati betapa baiknya orang ini karena sudah menunjukkan apa? Jalan. Dan itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita diberitahu arah jalan neraka itu begini, arah surga itu begini. Makanya saya ketika baca hadis Miftahul Jannah la ilaha illallah kula nangis. Nangis saya adalah kuncine swarga iku mek Kanjeng Nabi diduduhno. Kuncine neraka ora. Lha kok ora dikuncine wong mlebu barang lha apa? Jadi ini bagus, berita bagus, kita ini tidak megang kuncinya neraka. Dua sama dua ora kodho kula ora roh. Tapi ini berita baik kan, kita kuncinya surga dikasih tahu. Kuncinya neraka. Bahkan pintu surga kita dikasih tahu, jumlahnya 8. Bagi orang yang wudhu saya itu baca ini silahkan masuk dari pintu mana saja. Yang tukang poso lewat Babir Royan, khusus orang puasa ini. Itu banyak sekali, jadi kuncinya kita dikasih, jalannya juga dikasih. Kita tidak pernah diberitahu kunci apa? Lha ora kuncine kok mlebu barang iku. Lha opo? Tapi ana sing cangkem elek. Oh, mergo bukaan kabeh. Kira usah pintu. Wah, ya perkara. Oh, kok pesimis. Jadi iku bukaan, on time bukaan dadi ora usah napa? Pintu. Ora usah kunci. Lah iya sampeyan ya ora usah kunci mergo ora usah apa? Pintu. Wah, nek iki yo bludas-bludus. Tapi paling ndak kan carane mlebu neraka iku kita ora ana carane kan karena enggak diberitahu Kanjeng Nabi. Tapi cara mlebu swarga dikasih tahu. Gampang. Wong Nabi nak cara mlebu swarga itu gampang. Sama tak dudono hadis sahih itu gampang banget. Rohima anfun summa rohima anfun summa rohima anfun. Oh dasar irung elek wong Arab pun andarane sing dinyek kok irung. Wong si celaka, wong sinten ya Rasulullah? Orang yang menemukan salah satu bapak ibunya atau keduanya. Kemudian orang itu tidak masuk nopo swarga. Jadi aneh. Dia tanggo yatim nang swarga ya aneh. Di bapak ibu atau salah siji orang mlebu swarga. Aneh. Karena ini kesempatan tiket kita ke surga. Nyabari judise ibu, nggih salah pahame wong tua itu swarga. Jadi gampang untuk masuk swarga. Masalah yatim ngedawe Nabi ana wa kafilul yatim kahate ini fil jannah. Saya dan yang rumah kafil anak yatim kahate ini napa? Jadi sekian cara. Oh nak ra iso kabeh turu. Ini cara terakhir. Ini hati sokan. Nak ra iso kabeh dari Imam Ghazali sebenarnya ibadah zaman akhir itu paling apik itu turu. Ketika Nabi ditanya, kalau saya tidak bisa berbuat baik, tu ini dal hajatil malhuf. Pokoknya wong sing butuh tulung kowe. Nak mboten saged kula dhewe melarat. Terakhir Nabi dawuh takufu syarra ka'anin nas fa innaha sadaqatun minka ala nafsik. Sementing aja nyalai wong. Jadi Imam Ghazali ora nyalai wong yo turu nih. Melek ngrasani komentar turu. Lan kula nanti cerita bolak-balik ana wali tukang tahajud, tukang ibadah bareng takok pangeran Gusti kula swargane mbek sapa jebule didudono wong tukang turu. Perkarane turune iku diniati ben berbuat macam-macam turu. Tapi akhirnya yang ninggal kewajiban, waya anak bojone butuh nafkah tinggal turu. Ya perkara. Tapi Sufyan Ats-Tsauri ngendikan, nek ana polisi kok turu. Riyen polisi ku ya nakal niki cerita riyen. Saiki ya rontok. Ya ana sing akal sing ora mulai riyen macam-macam. Saroti nak terjemahane polisi syurta. Nek ana polisi turu dolim, kok mbok gugah, iku sing gugah kena karak. Mergo nak melek mari polahe akeh. Iku dari sebenarnya suri contohnya iku nek ana syurta iku polisi askar. Iku nakal-nakal iku nak turu mbok gugah, iku ora oleh perkarane. Gara-gara Sufyan Ats-Tsauri mangkel dibantah turune wong alim ku ibadah. Terus ana ulama sing luwih nakal. Wah, turune wong dolim ya ibadah. Lah piye kok ibadah? Ya dene ra dolim bedak turu iku. Mane ben turu wae. Lah ibadah kan loro kan? Nglakoni perintah ninggal lelek. Lah wong dolim ninggal lelek bedak. Mulane kena ngrasa dolim ben ibadah ya turu wae. Perkara dengan turu enggak berbuat dolim. Mulane akeh wong turu iki ketemu Nabi, kesaran ibadah paling hebat nopo? Turu. Mulane turu dikon donga. Allah bismika wa tu jambi wa bismika nopo? Arfa kon donga. Sampeyan apal donga turu? Kesunatane turu napa mau? Wudu. Pirang nggih?
Terus miring gaya wong mati. Pirang nggih? Go turu niku sakral. Terus donga. Nah donga sing paling sempurna gini iki. Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbu kulli syai'al habbi wa nawa munazilat tawrati wal injili wal qur'an. A'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabatin anta akhudun bi nasiyatiha. Ya apal apal ya. Antal awalu falaysa qablaka syai' wa antal akhiru falaysa ba'daka syai' wa antal dhahiru falaysa dunaka syai' wa antal ba'dinu falaysa fawqaka syai'. Terus ibdi anaddin wa akhrina minal faqr. Terus maca ayat kursi. Iku nak sekali mati syahid. Saya dulu itu sebelum usul ya janggal. Kenapa Nabi sering ngendikan resepno wong turu? Terus kalau mati itu mati syahid. Orang yang mau tidur baca ayat kursi mati syahid. Baca muawwidzatain mati syahid. Dulu saya itu janggal. Sekarang saya percaya, karena satu-satunya pencegahan kriminal kita adalah saat kita tidur. Sing darani taat mesti loro, nglakoni perintah ninggal maksiat. Ini ninggal maksiat itu paling efektif. Ayo kowe melek kadang ngrasani wong, ora mbok rasani wong liwat elek, wong elekmu. Dadi nara mripate ya atine. Wis bojo liwat elek, mosok wong di bojo ngene. Lha melek wis repot. Ra wong ayu syahwat ya dosa, ra wong elek ngenyek. Selama ini kiai-kiai kan dari wong ayu dari wedi syahwat. Lu delok wong elek ya ora kalah dosa, ngenyek wong rongos ya dosa. Berarti ra wong ayu wong elek dosane akeh ndi? Babak cara kula, nek wong ayu dosane syahwat, nek wong elek dosane ngenyek. Kenal wong sugih tomat, kenal wong mlarek ninja. Paham? Rawan. Jadi melek itu maksiat ya. Nah, mulane turu ibadah. Sekali ke bener turu, nak mati nopo? Syahid. Kalau saat ini bener. Kenapa Nabi itu kalau turu ngipi wahyu? Ulama nak ngipi ketemu Nabi, man ro'ani fil manam faqat ro'ani haqqan. Kau turu efektif tenan. Ya tirune turu kan gak ngono mangan wareg, glegeken turu. Iku gak Islamik plus. Gak iso turu golek mie ayam ben wareg nak mareg. Iso turu. Wah, itu semarkai nanti. Saya itu kalau sholat sama mau tidur itu doa saya masih panjang kalau mau tidur. Karena tanggap turu persiapan mati. Jadi kalau nganti apal dungo turu sing model pun kalau apa? Saya itu paham gitu. Terus niki ben sampean ngerti. Terus zaman akhir itu sok ben Dewi Imam Ghazali ana walawal zaman turuwe termasuk ibadah. Khina la ya'manul jalis jalisahu. Tiap wong jagongan itu mesti ana dosane. Dosa itu macam-macam, paling populer nggih ngrasani. Dosa paling populer hibah ngrasani. Lah sing ngrasani iku ya sing ngrungokno ya dosa, ngrasani kok repot. Sing ngrasani dosa, sing ngrungokno dosa. Mergo penikmat ngrasani. Ya repot. Tapi ngrasani ora iso dilangi iku apik. Jadi kalau nanti maca teng kitab-kitab wali, Tabaqatul Auliya. Pokoke pangeran nek dikersa iku barno, aja bantah. Hukume rungokno tapi sunahe ya barno. Misale ngeten. Ana lonte utawa maling iku ada dirasan-rasanan. Rasane tetep dosa. Tapi umpama ana wong kok gak lonte gak ana sing ngrasani, maling ra ana ngrasani ora ana jerah. Dadi ya sapike wong demenan ya ana sing ngrasani ben jatuh. Tapi ngrasani ya tetep dosa. Tapi ra ana ngrasani ya repot. Kok wong saleh mbek wong dolim ora ana gosipe. Dadi melanjare. Wong ora usah dadi pangeran barno, ada pangeran kersane iku barno ae. Artinya begini ya. Allah kan ngancam wong sing berbuat elek, misalnya taruh saja selingkuh atau maling atau oplosan. Itu mesti untuk lahum fid dunya khizyun, ning dunyane ya ino. Inane matine dicibir orang. Wah mati pas oplosan, pas zina, mati pas gini-gini. Harus dicaci maki supaya jadi khizyun, jadi kehinaan. Tapi mencaci maki juga haram. Tapi kira sama elok sing lakoni saged. Dadi kiai ku nggo ora roh tapi ya roh. Ora repot to. Paham sih kalau maksud? Sampeyan setuju gak wong dolim dirasani? Setuju kan harus setuju biar jadi hukuman dia, nek menawa dadi jerane. Saya kira sama elok-elok. Lah piye Gus? Ya biasa ora malah dadi pangeran ra usah malah di keputusan ya bareng. Nah, ini yang bedane kula mbek jenengan, iki bedane manusa mbek pangeran ngoten. Dadi kula nate maca teng kitab wali, pangeran kadung pinter, ora usah mbok tiru. Dadi sumur ku nak gedhe ku pecerene gedhe. Pecerene ku mambu. Cara mriki napa terus? Jomberan. Tapi pangeran iso ngelola peceran. Ditanduri mawar ya wangi, ditanduri serai ya wangi, padahal peceran.
Engko iwak ning ngono, kuman ning ngono ya subur. Dikeki welut ya dipangan ya enak. Ditanduri wit serai mawar ya tetep wangi. Nek manusa ora iso barang elek dikelola apik, apa pangeran? Iso. Bariku dadi rabu. Ngene wong diharamno mangan taek. Taeke manusa, taeke ruhin dipangan haram. Tapi pangeran iso ngelola, dipangan pitik dadi sembelih halal. Wis ngono tok ruwet. Lah mangan daging pitik iku apa daging? Materine. Taek kan. Umpama materi dadekno harame pitik ra iwak pitik. Haram. Ora ono ulama darani iwak pitik haram. Lha iku contoh pintere pangeran. Jadi yo ngarepno taek, tapi kok aku pengen ngalalo dipangan pitik terus pitike dipangan dong. Mo. Nah kalau nanti tangleti, Gus hukumnya mangan set itu piye? Misalnya ono teknologi set itu gizinya akeh hukumnya piye? Ya haram. Ya supaya halal piye? Ya makan lele terus makan gue. Gue podo ae mangan set. Lah carane pecaran suci piye gampang tanduri wit serai mbok tanduri apa. Mbok serene ya ora najis ana ulama sing darani nek ditandur ning pecaran iku serene najis ana darani ulama saben. Lah ya malane jare Abu Nu'aim al-Asbahani aja geman niru pangeran. Pangeran kadung pinter barang elek iso dikelola dadi apik. Lah kowe ora pinter iki elek iki apik nek pangeran. Lha iku maknane khairihi wa syarrihi inna wa ala apik kok pangeran. Tapi pangeran iso ngelola barang elek iso dikelola dadi apik. Ku pangeran. Nek kowe ora iso. Paham ya melane iman iso khairihi wa syarrihi inna jadi ini prospek yang menuju swarga kita ora roh kuncine neraka tapi roh kuncine swarga. Tapi ono wae sing ngono. Pancen ora ono pintu bukaan terbuka. Ya repot. Saya kalau jamin yang momen bun neraka niku gampang. Napa liwate niku gampang. Mun ngandel kula. Terus sebagian riwayat ngendikane fa innan nar lam takul athara sujud. Neraka mlete ning ngono iku ora bakal mangan bekase napa sujud. Dan itu ada ulama yang menafsirkan sujud itu sebenarnya mlebu neraka lae bathukmu ora bakal kobong. Kowe ora usah takok carane ngelola pangeran piye wong neraka kok awake kabeh kobong bathuke ora kobong. Tenanan kok takok. Nak takok kok pangeran jawab kita praktekno. Malah repot, ora usah takok. Paham ya ora usah napa? Takok. Ya tunggale ana wong kok saged Gus. Teng neraka niku wong kejet-kejet kok eling pangeran. Kulo ki nate dibantah tiyang. Maksudnya kan wonten tiyang teng neraka wis koyo ngono larane cek niyahanan yamanan. Kok saged dalam keadaan sakit kok iso wiridan yahanan yamanan. Iki kulo jawab. Mestine ki yo janggal, wong panase neraka ngono kok ora mati. Kalau nuruti janggal kita juga janggal. Kenapa sepanas itu kok tidak mati? Lah nek kowe wali tenan, ki ora rasane dadi wali. Ki nek wali tenan ya padha kuwi janggal mbek urip mem saiki. Wong ora melok nyawa, ora melok ngatur kok iso urip. Sebab apa kok urip ta to? Sebab diparingi urip ki ora iso, sebab kulo nyawa, nyawane sapa? Wong ora melok gawe ngaku duwe, tuku kapan? Lha ya duwe ku syaratnya kan untuk hibah atau jual beli. Nak kowe untuk hibah kok pengiran kapan kamu untuk lisensi nak berhak ngaku nyawamu? Jual beli kapan Anda belinya? Kok kowe jujuk de nyawa sebab piye? Ora ora wis ngerti-ngerti urip. Padha aku yo ngerti-ngerti kan bun neraka yo ora ora. Padha ora ora. Mulane la haula wala quwata illa billah. Mulane wong sing sadar zaman ning donya iku bergantung Allah sebenarnya ora bakal mlebu neraka. Mergo la haula wala quwata illa billah kanzun min kunuzil arsy. Dadi wong sing lafadz la ilaha illallah padha karo nggawa gudange aras. Logikane gampang. Zaman ning donya wong sing lafadzno iku berarti wis ora ngrasa di kekuatan, ora duwe kekuatan urip, ora di kekuatan go mati. Kulo lah kepen mati ya ora iso nek ora wayahe. Omongane wong goblok kok coba tiru. Wah nek bar mangan turu ku gampang. Nak gampang ayo turu saiki. Detik ini juga iso. Ora iso. Lho gampang gak kulo ngangkat HP ya gampang, angkat aduno. Nak turu muni gampang bicarane. Ah ben ki turu saiki. Jenenge gampang kan setiap saat bisa nopo dilakukan. Nah, ternyata manusia ya ora iso. Lha iku wong alim, jadi wong alim wong paling sadar dari awal la haula wala quwata napa illa billah. Mane sampeyan nak wiridan sing tenanan, aja jumlah tok sing akeh. Lah nak
La haula wala quwata illa billah kanjun min kundil arsy berarti gak manggon neraka. Mosok gedungnya aras manggon apa? Neraka. Berarti ini poin lagi betapa gampangnya masuk swarga. Kuncine wis duwe, gudange wis duwe. Penak pun. Dadi nek kon malaikat Malik, "Hen mlebu neraka, delok kuncimu." Lho niki kunci swarga, udah bisa saya ada. Oh, iki ora usah kunci kan. Wah, ya repot. Wah, iki ora usah apa? Kunci. Iki nek kon mlebu neraka kan tak warai. Malaikat Malik kula mboten-mboten apa? Kuncine. Dadi mboten saged kula mlebu neraka. Kula namung beto kunci swarga. Di malaikat Malik wis pinter iki ora usah kunci. Kon rokok nak rawang dolim ku ada wis emosi terus dijupuk. Dadi napa neraka niku gadah api-api sing siap jupuk wong kafir. Napa istilah intoliku ila dinding di salati syu'ab la dzalili wa la yughni minal lahab innaha tarmi bi syararin kal qasr ka'annahu jimalatun sufar. Dadi malaikat iku apa neraka iku duwe pijaran-pijaran api sing saking emosine lepas saka iduke dadi wus munggah. Iku sampeyan goleki wong kafir. Alhamdulillah barokah kalimat tauhid kita ora termasuk wong sing diburu napa neraka. Alhamdulillah lah ora duwe napa kun. Tapi masalahe mesti liwat. Lah liwat tak sampean liwat siratal mustaqim, lha apa liwat barang umat Nabi sing mboten nate dukun, sing ra nganti khayal niku sampeyan mlebu swargane miber, dadi gak usah ngliwati napa neraka. Jadi ada 70.000 umat Nabi, waduh 70.000 ini sakniki pun sithik. Dari sekian miliar umat Nabi itu kan ada 70 alfan min ummati yadkhulunal jannah bi ghairi hisab. Niku ngliwati neraka kalbarkil khotib dan Nabi kaya kilat. Nah niku hum layak tahun sing ora tau. Pokoke kuncine sing ora tau dukun. Yo ora tau tatayur misale kecablokan napa jenenge? Cicak. Wah berarti apa ana musibah. Oh iku neraka, ora oleh tatayur. Wes pokoke nek keceblokan cicak, oh gak lincah cicak. Oh cicak setruk ceblok dhewe. Oh tadi kula lagi balik bareng ngaji malah dijajal pangeran keceblokan cicak. Ya kadang ya kula nggih menungso kadang ngopo bener omongane wong Jawa ngono. Tapi sesuk bojoku sering tak omong, oh cicak hati-hati. Nanti ceblok berarti mboten apa? Hati-hati. Paham ya, dari mulai saiki nek ana cicak ceblok anggap ae cicak mboten apa? Hati-hati, utawa cicak lara stroke dadi spontan. Mergo sekali tato jero ora bakal mlebu swarga bewiri napa? Cicak. Wis sampe lunga ae. Nek ra sida mergo ora duwe dhuwit malah apik, aja kok perkara ora cicak ceblok terus ora sida napa? Lah pangeran duwe seneng. Nek ora sida lunga, mboten gadah dhuwit malah gampang. Malah apa? Tapi nek mergo ana cicak ceblok hum la yaktawun wa la yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Terus niku tiang-tiang sing bus swarga bisa. Dan ketika ulama muga-muga 70.000 niku mboten adat permanen tapi saking banyaknya jumlah itu. Jadi kemungkinan kita masuk itu tinggi sekali, sangat-sangat tinggi. Zaman akhir mun belum ngaji mun kondang. Kalau dene swarga niku kurang penduduk, terus niku peluang kita masuk. Kelirune swarga mesti tok karo kula. Mesti tok kelirune swarga. Ketika neraka dipenuhi kalian pangeran diisi makhluk-makhluk mulai manusa jin ditakoki pangeran. Ya manaqulu li jahannam halim talati. He neraka kowe jek nggon. Fataqulu hal min basid. Ditambahi nggih purun. Lah swarga ku anggere wis ra cukup ditakoki pangeran pun Gusti ya iku sing perkara niku sing cara swarga kena dinego niku. Neraka iku wis wong akeh lan takoki pangeran iku jek yo tambah. Swarga lagi sithik lah semuni. Cukup. Piye swarga kok ngono karepku kan tak. Karepku diwalik kan lho maksudnya. Neraka nek ditakoki muni apa? Cukup, nek swarga muni kurang, tapi ra iso tedire semua. Ya tapi nek wong mukmin insyaallah dituruti ya pangeran proposale napa dituruti. Tapi jelas nek nasib pangeran ya manaqulu li jahannam halim talati wa taqulu hal masih. Di hari ketika neraka tak takoki halim talati neraka wis bek wa taqulu hal masih. Kula siap napa ditambah. Ketok kok bek ya neraka. Nang bek nang wis ngoten ora iso. Swarga. Akhirnya swarga kurang penduduk. Bareng kurang penduduk awake pangeran
digawekno makhluk anyar sing ngebeki swarga. Sajane usul kita kan ya sing neraka-neraka iku dientasi kan. Tapi insyaallah kita orang alami niku. Mergi ngeten iki tak terangno hadis kok ndak se ekstrem itu. Keliru aduh. Kalau kiai menerangkan kayak saya itu keliru. Enggak se ekstrem itu. Ketika Nabi ngendikan akhir ba'dan nar. Nanti yang di neraka itu dimasukkan surga itu berapa? Mingkuli alfin wahidun. Pokoknya setiap 1000 orang itu satu yang menjadi ahli jannah. Jadi 1 banding 1000. Ketika sahabat pesimis, kalau gitu kita ini berat ya Rasulullah masuk surga. Terus Nabi ngendikan, kamu jangan bilang demikian. Allah di makhluk sing liyane kuwe yaiku Ya'juj wa Ma'juj bekecil macam-macam. Jadi 1 banding 1000 itu tidak hanya kita dan manusia, tapi nglebokno Ya'juj. Padahal jumlahnya miliaran Ya'juj. Jadi kuwe iso ben berebut swarga iku saingane Ya'juj Ma'juj sing ora bakal saleh. Jadi enteng kan saingan wong-wong. Jadi bagus lah. Jadi masa depan kita masih bagus lah masih. Jadi makanya ini penting ngaji ulama. Jadi enggak se ekstrim itu, enggak 1 banding 1000 manusia itu repot karena mereka potensi saleh kan. Ternyata persaingan kita mbek napa? Ya'juj Ma'juj Azazil itu udah orang kiai Jawa bekecil bahasa Arabnya napa? Azazil. Jadi wadin min warati saran tim Azazil itu napa? Bekecil. Padahal Ya'juj Ma'juj itu miliaran sebenarnya. Ya potong budi saniki ra ros pokoke miliaran jumlah Ya'juj hatta idza futihat Ya'juj wa Ma'juj wa hum min kulli hadabi. Paham itu terus gampang lah insyaallah swarga niku gampang. Wis mantep mawon, so yakin iftahul jannah napa la ilaha illallah maqala la ilaha illallah mukhlishan biha qalbu dakhalal wa idza ulqu minha makanan dhayiqan muqarranina da'uhu nalika subur da'au moko bengok-bengok sapa ahlun nar nalika ing dalem kono-kono panggonan suburon kelawan donga sing ndadekno kerusakan itu halakan sesi donga dekne iku ngalami kerusakan fayuqalu moko den ucapno lahum ketiku fara pengene latatul yom latat wojo mbona jenengan anut kula mawon iki kula niku percaya Kanjeng Nabi ora bakal bodho senajan to dawuhe kadang ora masuk akal pokoke iman mawon lha neraka panase ngono dadi ini teng hadis sahih saya pastikan hadis ini sahih neraka panase ngono Nabi ku cerita betapa panase neraka ternyata Nabi ngendikane gampang fattakun nar walau bisik kitamrotin wa illa fa bi kalimatin thayyibah wis neraka iku gampang lawanan mbek sedekah senajan to sak separone kur. Jadi itu Nabi ngendikan pas nyeritaan neraka. Fattakun nar walau bisik kita merotin. Jadi ternyata neraka sing liyare ngono iku mudah dilawan dengan sedekah. Perkarane ora salah jalur. Mun rungono iki. Kula nu mun mikir suwi iki masalah niki. Kula analogekno. Saya misalnya tukang sulap, iki rungono, utawa ora tukang sulap. Aku iku gawe boto, ya rungono tenan iki, gawe boto. Jobong boto kok panas banget iki. Ngerti sampeyan jobong boto? Panas banget. Kira-kira rugen cemplung kono mateng. Mateng. Enggak iki rungono tenan mboten guyon. Kemudian rugen enggak bisa bayangkan, nah aku kecemplung ning jobong boto mesti mati. Dan dia bayangno dikasih air banyak pun ndak mati. Saking gedene jobong boto di gamane disiram be banyu sak tong rong tong tidak napa mati. Kowe goblok tak berpikir ngono jare Sidina Ali. Kuncinya masuk ndak ini kan karena kita di jalur itu apa ndak? Misalnya jobong botol karena diisi bro, mungkin nggak jobong botol berapa meter persegi? Gak misalnya, konten 10 meter persegi, betul? 4 gitu. Betul jauh misalnya 5 meter persegi, 5 meter persegi. Kita potensi kecemplung itu satu karena di jalur itu. Sekali tidak di jalur itu kan tidak ada ketakutan itu. Nah, orang yang sedekah sing sanut perintah pangeran itu sudah ada di jalur situ. Jadi dia tidak perlu khawatir kecemplung, tidak di jalur situ. Khawatir kecemplung kan dia di jalur itu, sekali tidak di jalur itu. Jadi orang mikir mosok kurma separo iso mateni neraka goblok nek mikir ngono ya ora mungkin kurma separo mateni. Wong nek wis seneng sedekah, artine sing jalure pangeran berarti gak di jalur kejatuhan mau, paham? Paham sih kalau maksud. Jadi sausé kula pikir suwi maknane Nabi, neraka lawanan mbek sujud. Kowe sujud ning api ya tetep panas, tapi kowe sekali sujud artinya gak di jalur itu.
Enggak di lintasan itu. Jadi kan aku dikecemplung ning jobong ya aja parek-parek kono. Kok malah jagongan ning kono. Lah jagongan iku sing mari wa kuntum ala safa hufratim sing mari ala safa jurufin haren ya arek panharofi. Wis ngerti rokok jagongane kae engko delok. Dari berpengalaman. Maksudnya rokok itu gampang. Lawan dengan kamu jangan di jalur situ yaitu ihdinas siratal mustaqim. Kamu tambah di siratal mustaqim tambah menjauhi jalur yang mengarah ke neraka. Paham tidak? Paham ya? Lah termasuk ngaji itu jalurnya gak jalur neraka. Mulane mantep ae ngaji itu gak jalur neraka. Man salakatori kon yaltami sufil man sahalallahu lahu ilal. Kene linge wis bener. Lah soal niat dari bojo bareng nggo sepuro ngono ae sebab bangsa niat ra bener-bener wis sepuro. Tapi bener. Jadi melawan neraka itu paling efektif ngendikane Nabi, kamu jangan di jalur situ. Ojo kok bayangno neraka kok dipateni ambek sak kerat kurma ya ora iso. Maksudnya yang penting gak ning jalure. Lah selama ini kita malah tertarik di jalur neraka. Jalur neraka itu mudah dilalui, mudah dihindari. Fatakun nar walau bisik kita. Mesti kowe nak wis sedekah, nak wis seneng apik, berarti Anda menghindari jalur neraka. Wong ngendikane Nabi ketika sedekah dikekno ning wong miskin, ning ngendikane Kanjeng Nabi. Sedurunge tumiba ning fakir miskin wis tumiba ning Allah, terus dirumat Allah nganti gedene kaya gunung Uhud. Kemudian dikenang dadi amalem nganti tok akhirat. Iku ya mungkin perkarane jobong geni iki mau, rungokno nggih, jobong geni iki mau dikelola mbek wong. Terus wong iki nentokno di sing dilebokno mbek ora. Lah kuncine piye? Ya kuncine ki anut panduan wong iki cung kena aja parek-parek kene, aja parek-parek kene, berarti gak mlebu neraka. Nah, neraka itu dikelola pangeran. Nah, pangeran sering ngendikan, "Ki aja parek-parek ning kene, ki nak dolan aja parek-parek kene." Berarti kita dijauhkan dari neraka. Mulane ana wong crita neraka, wah neraka panase 70.000 panase geni. Dunya semua macam-macam. Sayyidina Ali liwat dipisoi. Wailah jancuk wong dadi kiai kok jancuke ngono. Nyifati neraka kok serune ngono. Atak jizu anwas makhlukin mislah. Watan sal khaliqan. Cek gobloke lha opo kok nyifati neraka serune ngono. Sifati wae sing ngelola neraka rupane Allah. Angger kowe gak ning kono anut pangeran nak gak ning kono. Cek seneng ambek bakas neraka. Ora bakas sing gawe neraka. Artinya ngene lho, kowe nyifati neraka dahsyat iku gunane apa? Neraka iku mustakharah, neraka iku makhluk sing diatur. Di mana sing ngatur Allah Subhanahu wa taala gawe aturan wong nek wis lomo iku waduh kon neraka, wong nek sujud. Tuh. Dadi kira usah nyifati serune. Dadi saiki ana jobong boto, kowe ora kepengin ra kobong, ra kecemplung ya ora usah parek-parek kono. Aja kok malah nyifati. Apine panas, iki kekuatan panas sekian hari. Bahan bakar iki amen mbok tiliki wae ya kepleset suwe. Ora usah inceng nak paham ya. Wis tinggal ngono wae. Mulane dulani ala amalin yuqarribuni minal jannah wa yubaiduni. Maksudnya nek neraka wis bahaya didoyo aja dienggo delok. Delokan. Nek iku seneng delok neraka iku. Paham ya terus sampe nak sujud anggap bae liwat jalur non neraka. Nak sedekah berarti jalure non neraka. Golek ilmu di jalure non nopo neraka. Gampang kan? Ya golek swarga iku gampang. Di agama iku gampang mboten rumit. Jadi 1:1000 itu termasuk nglebokno Ya'juj Ma'juj. Muga-muga Ya'juj Ma'juj populasinya tinggi sekali. Iku nak nganti do kabeh repot gitu karena nanti perbandingannya. Wah repot. Do kabeh kan perbandingannya tambah kecil. Iku muga-muga Ya'juj Ma'juj itu tambah akeh terus gede-gede dadi neraka cepet bek. Nanti akeh lah tapi cili-cili yo repot. Padahal Ya'juj Ma'juj jarine nopo? Gede-gede. Pemene jenenge Dajjal jarine kupinge kena go turu-turukan. Waduh, gede banget. Mun wae jenengan ngandel kula. Dadi riyen Kanjeng Nabi sering ditangani sahabat, "Dulani ala amalin yuqarribuni minal jannah wa yubaiduni minan nar." Nabi yang disebut halal kecil termasuk imatatul adza anitore, misalnya ana barang ri ganggu ning dalan sampean singkirno, sesuatu yang ganggu orang mukmin sampean singkirno niku pun ndadekno mlebu napa swarga. Jadi gampang.
Jadi wonten teng ngene hadis sahih niku ana wong lanang wis warga gak diamal apa-apa, mondene utawa ana wit rubuh ning dalan terus diketok disingkirno ben wong mukmin iso liwat. Niku ndadekno mlebu napa? Swarga. Wonten tiyang setengah nakal nonton ana asu ngelesi dene ngerti lesu bareng diombeni mlebu napa? Swarga. Tapi agama ora iso mbok mafhum, ya mau. Nek agama mafhum ngromeni asu sitok ganjarane ngono nak ngrumat 100. Mulane agama ku ya repot. Ora dimabung dadi goblok. Dimabungmu ora lho hadis iku sokeh lho, wong rumah asu sitok mlebu swarga sokeh. Tapi aja mbok mabung. Kalau satu saja bisa surga. Apalagi ya tekan Nabi contohnya kabeh hadis asu ning ngono ora pedes. Hadis ning kitab sampean asu ta wedhus? Asu to? Wonten sing wedhus. Mau dok ta wedhus. Agama wis, sing agama wis ngene. Tapi ra di rumah kok contone ketemu ning dalan niku. Ya tapi padha aku gak rumah Gus ngenteni ketemu ning dalan 100 tak rumah kabeh padha wae. Sembo alam. Enak ning Jawa sing sakral kucing. Mobil iku nabrak wong kadang rapati wedi nakal-nakal. Nabrak kucing. Paham dados kula baleni malih nggih. Bener Sayyidina Ali, kowe nek wedi neraka, aja nyifati neraka, ya nyifati sing gawe. Nek sing gawe iki ngatur kowe didohno ya berarti didohno. Padahal sing gawe neraka rupane Allah niku ngekeki dalan carane kita adoh saking neraka. Disebut apa ihdinas siratal mustaqim. Niku mumpun ngadoh. Mumpun ngadoh nganti ra neraka. Mane nek terbang sing dhuwur, dadi ora kena wau, pas neraka emosi niku mboten ora radius ketangkep. Terbang dek-dekan pas neraka pas wow napa innaha tarmi bisyararin kal qasar dadi pecahane neraka mbulate mendhuwur tak berapa puluh kilo. Nak terbang dek-dekan kan ijek kesaut. Ati kesaut perkara ka'annahu jimalatun sufar. Jadi terbang sing radius aman apa nggih kayak pesawat lah 30 kilo lah. Berarti 3.000 napa? 30.000 napa? Kaki mun aman niku insyaallah mun. Da'au hunalika tubura la tatul yauma. La tatu aja bengok-bengok sira al yauma ing dalem iki dina tubura niku lan bengokan wahidan kang siji. Wat ulan bengok-bengok sira kabeh tuburon kang kelawan bengokan katiron kang akeh. Ka'adzabikum kaya dene siksa sira kabeh. Kula terusno ge crita neraka panjenengan boten pati wedi dados ngeten nggih kula niku ngertos ngaji. Niki kuwi iling-ilingan. Dawuh Sayyidina Ali saaki-aki ayat fatakun nar iku jek akeh ayat fatakuni ya ulil albab nek pancen duwe akal wedi mbek pangeran ya wedi neraka iku disebut Quran tapi jarang sing sering disebut wedi pangeran mergo pangeran sing ngelola neraka artinya kalau pangeran ngersakno kowe ora ning jalur neraka berarti adoh banget sangka neraka mbok wedeni ku lha apa neraka iku makhluk ketika gak diinstruksikno pangeran mangan kowe ya ora doyan kowe padahal Allah wis ngekeki jalur iki jalur neraka iki dan neraka itu mudah dihindari tadi ittaqun nar walau bisik kitamro sebagian riwayat la tahkiron najaratun tijaratiya walau firsana satin pokoke sementing ku sedekah terus sujud terus nglafadzno la ilaha illallah la haula wala quwata illa billah kena anut sing dipandu pangeran berarti tambah anut tambah ngeduwi jalur napa tapi nek sampean ra anut ya mau wis taqabbal wa minna minkum dadi gampang lha niku wonten seorang cucune Nabi putrine Ja'far Shadiq jenenge Aisyah As-Siddiqah putrine Ja'far Shadiq niku nak ndonga ngancam pangeran nganti ngeten saking senenge saking imane ya Allah jika saya nanti masuk neraka maka kalimat la ilaha illallah tak eret-eret ing neraka. Terus malaikat-malaikat tak maki-maki. Iki lho ana kalimat sakral ngene kok dilebokno neraka. Piye tanggung jawab, Bang? Jadi nanti gamane iku neraka kok ditantang. Kowe neraka ya gaweane Allah, aku ya gaweane Allah. Kowe wani ngobong kalimat la ilaha. Mesti rawani neraka. Mulane ngendikane Nabi neraka ora wani ngobong acara sujud. Lan rawani ra usah mareki aja jajal sih. Lho kowe misale tinju mek tisen rawani milih jajal apa menghindar? Lah iya nak neraka rawani ra usah ngobong kowe langsung menghindar.
Ora wani kok jajal. Lah kula buka-buka neraka ora wani, ojo kok jajal barang. Lan neraka kandhane iku nek ora wani la ilaha ora usah jajal mlebokno ahli la ilaha illallah. Kula baleni malih ya. Neraka ora wani la ilaha illallah, berarti ora usah jajal. Nek jajal berarti rodok wani. Kalimat iki ora pantes diobong ning neraka. Omale tiang-tiang sing beto Quran, hamalatil Quran. Niku riyen kula nate cerita teng mriki. Surat Tabarok niku surat sing yoga wong sanga disiksa kubur. Suatu saat surat Tabarok diapal wong dolim. Dolim fasik tapi apal Tabarok lanyah. Lanyah tenan. Nganti mati kuwi jak apa? Bareng ape diduduki mungkar nakir sesuai prosedur mergo dekne nakal surat Tabarok gak trimo. Bantah-bantah. Walhasil wong iya tetap dibandemi mbek mungkar nakir. Jare Kiai Jawa digodho. Ora tau roh kok muni godho ora ya ora. Mbok godho mbok pecut sing roh sapa? Tapi ora ono sing muni pedang, kabeh muni godho, pecut. Mbok kok pilihane mboten napa? Pedang. Wah, iki Jawa ora rowan tapi penak nek ngomong wis. Gua aku dhewe kadang kula ya bagian dari kiai, kadang ya ora sanate tapi sanut ngono ae ora roh. Modho ora roh. Enggak tak sama tau krungu gak nak nutuk ini nganggo pedang mboten, Pak. Enggak ada nganggo apa? Godho. Ya ora roh. Dari malaikat Israfil gak ada pecut. Bledek ku pecute malaikat. Ya mbok ora roh. Mbok ora tertarik pedang malaikat. Terus ora aku kudu nyiksa wong iki. Terus surat Tabarok bilang, "Ana fi jawfi aku iki ning jero ndekne, wis dadi darah daginge ndekne. Ndekne iku apal aku. Kena nutuk aku mesti kena aku. Nak nutuk ndekne kena aku." Akhirnya walhasil bareng bantah-bantahan. Ana kalamu wa, aku iki kalamu wa. Kowe nak wani aku gak sopan. Aku iki kalamu wa. Akhirnya malaikat mungkar nakir gak wani. Bareng gak wani tapi dekne diutus Allah nyiksa iku prosedur. Yo saiki matur pangeran. Bareng matur pangeran, malaikat mekane disalahno. Kowe iku malaikat kok goblok. Wong karuan ana surat Tabarok kok mbok siksa. Tapi tiyang niki nakal. Tiyang niki nakal, tiyang niki to. Ya tapi masalahnya nggo kalamku, rupane apa surat Surat Tabarok matur pangeran, Gusti jika orang ini tetap engkau siksa lewat malaikat mungkar nakir niki, saya hapuskan mingkalamika. Aku rada di kalamu ka mboten patheken gampang dari Jawa. Jadi akhirnya terus surat Tabarok dikatakan surat waqiah, surat munjiah, surat yang menyelamatkan orang dari siksa kubur. Tapi syaratnya apal nganti mati. Masalahnya nek jatah disiksa kene ngono ku ya lali. Masalah perkarane kan iku. Jadi wong ngapal Quran ora bakal mlebu neraka, tapi nek jatah mlebu lah ape mati. Lali. Jeng ben dites pangeran. Bareng dites sebat but ora karuan. Padahal zaman dunya sing makane lanyah. Tapi delalah iku nek ape mati ya lali nek jatah-jatah. Padahal tes-tesane iku nganti mati eling. Mane kok cuma PD pasemaan tok sampeyan iki ana tes kedua, dites pangeran. Tes pangeran sebati ini wa akhiri wal asri ya. Wati ini wati itu nuju wa tawassul bil haqqi wa tawassul bis sabr perkara akhir illal ladzina amanu wa amilus sholihat. Ora pala gum ajru tapi lawo wa tawassul bil haqqi wa tawassul bis sabr. Oh itu Jibril paling tersinggung. Ini saya nurunkan tidak begitu. Tambah semangat nyeksa. Oh ini berani merubah Quran apa sih antem. Ngomong Yasin yang bulat agak ingkar Rasulullah sallallahu dan faidam komitun. Wajah tak tudung yo komitun menang. Serawan tuh. Serawan tersinggung malaikat-malaikat. Ada sampean minimal kalau suwun nggih kanca-kanca sing hafal Quran minimal lu nate setor pangeran fi salat mung teng dunya. Nah kula pun nate niki kula tahadus iki teman-teman. Wis pisan-pisan kok. Mosok kowe ngapalno Quran bolak-balik semaan khatam kok tahu setor pangeran pisan mboten nate. Pisan-pisan lah. Kula riyen nate jajal 6 bulan. Bae satu hari itu 2 lembar setengah. Nak kula lali kula baleni, nggih lali nggih kula baleni nganti bener fi salat. Di sampean tak critani kira usah tersinggung urusan setoran Quran yang pangeran niku kabeh ku fi salat. Niku tradisine Nabi para sahabat. Nganti ana zaman akhir jenenge dersan Quran niku ora fi salat. Tapi kunane kuno, nak sampeyan kepengin sing iki asli. Senajan to pisan-pisan tok lakon niku nak jenenge dersan Quran apa fi salat. Mulane ya ajuhal muzammil qumil laila illa qalila. Kon salat. Nisfahu awingkus minhu qalila. Auzid alaihi wa rattilil Qur'ana
tartila. Jadi anggere jenenge tartilan Quran niku dhisik kunane kuno mesti fis sholat. Mulai itu ono sebagian kiai nglakoni tartilan tiga traweh. Mergo jeneng kunane kuno zaman Nabi nggih maca Quran tilawah niku fis sholat. Lah liyane sholat iku Quran dipraktekno. Maksudnya amalia, tapi nak niat gersan iku fis sholat. Mulane pakete Quran iku ya ayyuhal muzammil billahi la ilaha qalilan nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattilil qur'ana. Nah, terus Nabi praktekno. Ketika praktekno ya Quran ku fi salat. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusai laili wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun minal ladzina sak terus alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna fadlah wa akharuna yaquluna faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Jadi angger Qur'an diwaca fis. Terus masyhur ge Sidina Utsman angger bengi khataman Qur'an fis salat. Terus imam kita Imam Syafi'i angger dalu khataman Qur'an fis salat. Jadi angger maca Qur'an tilawah itu fis salat. Lah teng zaman akhir kula pesan teng kanca-kanca sing hafal Qur'an senajan to pisan ku nanti dhewean kesunatane ora usah dadi imam, nggih dhewean teng omah napa teng kamar. Ya nek pas bojo ora ngamuk lah pokoke pas kondisi apik. Nek bojo kamu ya prai, pokoke kondusif kudu kondusif. Aja menang-menang istiqomah tapi ora kondusif. Ora apik, pokoke sing pas apa? Kula nate jajal niku hampir 6 bulan. 1 hari 2 lembar setengah. Kalau enggak paham saya ulang. Kalau saya lupa ya tak ulang. Kalau enggak paham ya saya ulang. Imam Syafi'i itu enggak paham Quran itu hanya 2, lafaz dasah sampai kabudut enggak paham. Cara dikne, saya itu memahami semua hurufnya Quran kecuali 2, termasuk dasah. Maknanya dasah itu apa ora ora nganti mati jadi Imam Syafi'i. Ya semua ulama mesti ada yang enggak paham 1 2 tapi niku nggih ora. Nah, kalau nanti saya kira paham fahala itu, nanti saat ini mboten paham. Padahal kula nggih paham, secara tafsir saya paham, tapi secara iku kersane pangeran piye kula ora paham. Maksudnya ulama ra paham mboten ora paham jenengan nggih mboten. Itu nggih paham deh nek cara prosedur tafsir paham dia. Tapi dia tidak paham andekan sowan pangeran apa yakin maknanya demikian. Contoh gampang yang dialami Imam Ghazali. Dia pas baca ayat itu, limanil mulkul yaum lillahil wahidil. Dia tuh nangis. Ya Allah, ini cibiran dari engkau. Masa saya memahami bahwa engkau punya kerajaan ini ngenteni jenengan teng akhirat. Ayat itu zahirnya kan nanti orang-orang di akhirat itu ditanya Allah, sekarang kerajaan milik siapa? Terus mereka sadar lillahil wahidil. Bukankah ya Allah saya paham bahwa ini kerajaan milikmu mulai sekarang. Saya tidak nunggu akhirat untuk memahami ini. Betapa bodohnya kita kalau memahami ini nunggu nopo di akhirat. Dan pemahaman itu pula yang dipahamkan Abu Qasim Al-Junaidi, Abu Yazid Al-Bustami. Kenapa kita takut neraka? Kenapa kita takut Allah ngenteni ning akhirat? Allah ana mulai saiki kok wedine sok ben. Kita ini kan mukmin yang pecundang. Sampai wedi tenan ketemu pangeran nak jemben teng akhirat. Kuwatire dilebokno neraka. Lha kok Allah ya tersinggung to anakku saiki kok mbok wedeni. Sesuk. Lha cara sampean Allah ana saiki to ora? Saiki kan wis wujud kan? Tapi wedimu sok ben. Dadi kowe mukmin aneh, wong yakin Allah wujud saiki wedine. Sok ben. Lah iku Quran mung bener jare Imam Ghazali. Ora maca Quran iku piye? Kok wedine cek wong Allah wujud saiki, mulai dhisik nganti saiki, nganti sok ben, tapi wedine sok ben. Mane nek wedi pangeran itu mulai saiki. Lha iku maksude ayat Allah nazal ahsanal hadisi kita bermutasyabih mataniya taqwa sa'iru min hujuludul ladina yakhshawna rabbahum. Utawa dimaksud wa ya tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana. Dadi nek wong mukmin iku zikir Allah wajilat qulubuhum. Disebut Allah wis wedi wajilat qulubuhum. Mergo nek wedimu sok ben dilebokno neraka gara-gara wong wujude wis mulai saiki kok wedine. Mane kapan-kapan wis dilatih, mulai sesuk dilatih. Gusti kula tak latihan wedi jenengan mulai saniki. Dadi sok ben ning akhirat wis ora usah di briefing ulang mergo wis niku wis wedi napa? Paham gitu. Terus maknane wedi neraka niku ngeduwi dalane, ora kok malah jajal kepengin neraka. Iku anggere sampean sekali gak ning lintasan neraka nggih pun ada saking neraka. Berarti mun yuqarribuni minal jannah wa yubaiduni minan nar. Mulane dungane Kanjeng Nabi teng Sayyidah Aisyah kan kula nyuwun ngamal sing marekno swarga ngedono saking
neraka. Wau dubika kula nyuwun bawreksa saking semua ngamal sing menjauhkan dari surga, mendekatkan ke neraka. Bon kula terusno. La tasul yawma tubura wahida wa tusuburon katira. Kul ngucap sira Muhammad azalika. Ana ta te mengkon-mengkon kabeh ilmu guru tikse barang kang disebut minal waidi sange ancaman. Wa sifatin nari lan sifatin neraka khairun luwi apik. Am jannatul khuldi utawa swarga abadi allati kang wida kang den janjeni sapa almuttaquna pira-pira sing takwa. Wida tegese den janjeni ha ing aljannah sapa almuttaquna pira-pira sing takwa. Dadi wong takwa iku bakal dijanjeni mesti mlebu swarga. Kanat ana apa jannah lahum badhe wong sing takwa fi ilmihi ta'ala ing dalem ta'ala iku jazaan dadi piwales sawaban tegese dadi piwales wa masiron lan dadi nggon bali marjian tegese nggon bali. Lah wong takwa nggih kelas-kelasan nggih. Wong Islam mesti takwa. Sangka sirik, tapi ora mesti takwa sangka dosa. Kula baleni bali. Semua ulama ijma wong Islam mesti takwa. Tapi nembe wedi saking sirik, tapi kadang mboten wedi saking maksiat. Tapi masalahnya saiki agak ana kelompok sing nganggep wong Islam kuwi jek sirik. Lha iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mbon sampeyan anut kula mawon, anut umume ulama. Ora mungkin jenengan di penyakit sirik ora mungkin. Mun sampean masih yo sering ning kuburan lah, senengake lah ora mungkin di penyakit sirik. Logikane gampang, paling wong senengake wong nganggur, wis biasa wae. Logikane itu ndak masuk akal. Kulo mun bolak-balik fatwa iki. Wong kafir 70 tahun, mbah 80 tahun, terus jadi Islam mergo nglafadzno napa? La ilaha illallah. Masa dengan kalimat yang sama kita menjadi mosok gara-gara ning kuburan, gara-gara nyepi, gara-gara nglakoni ruwatan la ilaha illallah terus jadi syirik. Bagaimana mungkin satu kalimat yang kafir puluhan tahun jadi mukmin, saiki orang mukmin yang sama menjadi syirik dengan kalimat yang sama hanya karena salah tempat. Misalnya ning kuburan. Lho soal kira setuju ziarah kubur monggo itu hak masing-masing, ono setuju ziarah ono sing ora. Tapi saya pastikan kalau sampai salah itu sampai syirik itu ndak. Karena kita min ahli la ilaha Lewung kafir tengek wae nak nglafadzno la ilaha dadi mukmin. Saiki mukmin di kalimat la ilaha illallah darani. Terus kafire kok ndi? Sebab kafir itu lho. Lah paling banter ya darani bid'ah atau nganggur atau apa lah terserah pokoke sing ringan-ringan lah pokoke sing ora. Ya pokoke sing ringan-ringan. Ya pancen nganggur tenan to. Sale pegawai negeri Senin-Senin ora bakal loro kuburan. Tapi yang kuburan itu semacam-macam. Lah arang-arang ibadah. Tapi kan tentang ziarah kubur berlebihan itu ya salah. Kowe kudu seneng ziarah, tapi aja berlebihan. Pokoknya bangsa berlebihan mesti elek. Kecuali untuk bati malah apik hitung-hitungane jelas. Kan merga ya dadi jelas aturane sampai jelas. Ngeten nek kalau didono tentang hadis sahih. Kalau saya kebetulan istiqomah baca sahih Muslim tiap hari. Selain dulu pernah saya hafalkan juga saya ngulang. Jadi ingat betul. Kanjeng Nabi niku pas sepuh-sepuh niku sering diutus Allah. Sampe nak ngaji teng Baqi, nak badhe teng Baqi ra wonten babu Jibril. Napa babu napa? Jibril. Itu dulu tempat jagungane Kanjeng Nabi mek malaikat napa? Jibril, mahbatu Jibril. Kalau masuk Baqi itu kan ada pintu napa? Jibril. Itu Nabi datang, malaikat Jibril datang di rumahnya Nabi. Ini hadis sahih tentang Muslim. Kata Jibril, "Ya Muhammad, kamu diperintahkan Allah antak dia ahlal baqi wa tusallima alaihi. Kamu diperintahkan Allah datang ke Baqi. Saya ulang lagi, datang ke Baqi dan kirim salam." Artinya kita tidak bisa mentang-mentang tak Fatihah itu omah yo tok. Lah nek padha-padha ngono Nabi kan bantah Jibril, ngapain harus ke sana? Tak Fatihah dari sini kan cukup. Perintahnya itu kamu datang dan memberi, itu hadis sahih. Jika kamu tidak bisa ngelah guruku ora usah tak rawuhi kok waduh tak Fatihah teko alumni elek sekali-kali yo teko setahun pisan, tarung tahun pisan. Tapi nek kula sampeyan mati ra seneng jenengan tekani. Niku khusus nak kula khusus. Jangan ngono khusus kula misal sampeyan mati ora seneng ditilik rugen ngoten. Wong pun yakin, ayo yakin dadi ora usah ziarah pun aman kok aman. Tapi enggak bisa kamu ngelah Fatihah tok omah tok. Buktine Nabi diutus teko teng pundi, rawuh teng pundi? Waktu salimah ali. Karena Jibril itu jagungannya di kamarnya Nabi, walhasil Nabi itu keluar Aisyah. Niki cerita Mas pancen nek wong wedok ku yo kacau yo. Aisyah pikirannya ku cemburu. Biasanya Nabi ku ning gone selontongan daleme ku salat kok iki ilang.
Fahamalat lil ghirah. Aku iku cemburu kaya ghirahe Nisa. Akhirnya Nabi dibuntuti Aisyah. Mulane cemburu ya penting, kok barang elek terus dadi apik. Barang dicemburone Aisyah, kuwatire Nabi malam jatahe Aisyah, tengene Zainab napa tengene Maimunah pokoke Aisyah cemburu. Ternyata Nabi mengarah ke Baqi. Ketika tok Baqi masuk pintu gerbang jagungan Mbak Jibril terus Nabi masuk itu napa assalamualaikum warahmatullahi mukminin wa inna insyaallah bikum. Sampai Nabi terus akhirnya kalmuat diilah Nabi pidato ngendikan kayak orang yang wadiah, orang yang pamitan. Akhirnya walhasil bareng Nabi ada sawat ya, sakses itu semacam apa bayangan Nabi janggal itu sapa. Akhirnya dikejar Nabi ternyata itu Aisyah. Aisyah ditakok, "Ya Aisyah, kamu harus jujur sama saya. Kenapa kamu buntuti saya?" Aisyah jawab, "Saya ini terdorong oleh rasa cemburu. Jangan-jangan engkau ke istri yang lain." Dari Nabi, "Masa kamu ngira Allah dan Rasul itu yakin? Maksudnya yakin, masa aku suloyo?" Ya ndak ngira, cuma cemburu mawon. Tapi baru kayak Aisyah cemburu itu riwayat Nabi nglafadzno apa iku sangka Sayyidah Aisyah. Kodene krungu Nabi ngendikan assalamualaikum warahmatullahi mukminin wa inna insyaallah bikum. Makanya orang Wahabi pun tidak mengkiri itu karena memang itu hadis sahih di Muslim. Lah yang tidak ada hadisnya pas kuburan golekake. Iku ora ono hadise, nah niku kangelan. Sing bela Allah ya kangelan. Pemene golek cebloke keris. Lah iku sing bela kangelan. Kalau sekedar ziarah kubur golek dalil ya gampang. Tenan golekake. Ana golekake ning pasar. Malah gampang jelas golekake kok ning nopo? Kuburan. Jadi nek pasar ra mandi, nek kuburan mandi, nek kuburan malah dibodohi, ditanam dukune terus dikon jupuk ngono. Dukune pintere ra karuan ngakali. Padahal kok sing percaya klenek niku termasuk ora swarga biwiri napa? Jadi Nabi badhe kabudut itu berkali-kali teng Baqi, terus berkali-kali teng kene pundi niku Uhud. Kal muwaddi' lil ahya. Itu intinya itu memang jelas tentang riwayat niku antak dia ahlul Baqi ada hitop antak dia kamu yang datang. Makanya sekali-kali juga datang ke kuburan. Dan itu Wahabi pun percaya karena itu hadis. Cuma terus beda dengan kita kan. Lo coba kalau Wahabi tidak percaya kenapa di Uhud itu dibangun sekian fasilitas untuk orang menziarahi Sayyid Hamzah dan itu difasilitasi Wahabi. Nah yang beda dengan kita, Wahabi anti wong depro. Wah, terus lugu suwi mimpin tahlil, Wahabi ra setuju. Saya tidak tahu dak setujunya apa ketertiban. Nah, misalnya ning gone daerah mriko nek diolahi kaji macet. Tiap KBIH depro dhewe-dhewe sak jam. Wah, Mekah Madinah. Macet. Nah, ziarah wali songo sak jam, mosok ziarah Nabi sak jam. Mesti 5 jam. Nah, ben Madinah macet total. Gara-gara tiap KPI mimpin tahlil. Orang nak malaikat tersinggung. Misalnya Nabi dengan Allah maghfir lahu wa'afi. Dari malaikat, iku wis jelas di sepuro makan betul nggak ngenyek uang. Lha wong kok nguyai segoro. Said Hamzah iku mlebu swarga binasil Quran, binasil sunnah. Wong sayyidu syuhada. Mbok dongakno kowe sing ra jelas swargane. Lha iku nek Said Hamzah kok tersinggung. Oh ngenyek uang apa dibutuhkan? Malah masalah kan? Kowe dongane Said Hamzah iku sopan tang lama. Lha nek kecuali kowe wong alim nak donga diakali kula ki nate dongane Said Hamzah tak akali. Lho Gus, dadi nanti kok dongakno. Lah aku donga ngene tok. Allahumma ali darajatihi wa itali lan barakati Gusti derajate hai sampe dhuwurno. Mengke susuke kena kula. Jadi aku ora ndongakno di sepuro, terus sepuro ngenyek wong karo anu mati syahid itu di sepuro. Wis tak akali kalau donga butuh diakali kan ini nak nganti gak mau ndongakno tersinggung. Malah repot kan. Jadi paham ya terus ngendikane Nabi kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur ala fazuruha fa innaha tudzakkirukumul akhirah. Aku dhisik tau nglarang ziarah kubur, tapi kaya saiki ziarah ben eling akhirat. Tapi nak keseringan eling badi. Panggil ae iku susur bedane eling akhirat mbek eling napa? Badi. Nak sak bis samene. Wah iki rong bis malah samene. Lah iku ora ngene iku ziarah sing dimaksud Nabi ora ngene iku.
Ziarah iku sunat ngelekno mati. Lah kula dari ulama jujur ngeten iki ora kepentingan soal ngomong. Tapi kowe ngarang mubadi ya ora oleh yo mergawe anak bojo. Dosa ben nentang ngono iku. Ya ora oleh. Lho hukume mergawe ku apik ta lek. Apik ya hukume apik. Ora oleh bodoni ini. Ya nak bodoni ora jujur. Mohon percaya jenengan nanti biasa mawon roh donya biasa. Penting ngeduwi ke neraka. Carane gini wae. Terus senajan to sedekah sithik tapi diniati nurut perintah Allah berarti Anda menjauh dari api neraka. Gampang. Ya mergo neraka ora bakal wani mangan kalimat thayyibah, ya ora bakal wani mangan kalam Allah. Dadi mun dijamin. Mane syafaate Quran iku bahkan wong ora sempat mlebu neraka. Jadi ngendikane ulama-ulama syafaate Nabi ngentas wong saka neraka, tapi nak syafaate Quran nolak wong saka mlebu neraka. Jadi nak kowe seneng Quran, seneng Nabi wis sempurna, tambah adoh kon neraka. Ya tapi nak jatahe neraka lali lha iku perkara lali wis. Nanti kula suwun mbuh pisano kula suwun kanca-kanca sing hafal Quran, mbuh pisano iku tau khataman pas salat. Mergo iku sing kuwarit ning Quran jenenge tilawah iku fis. Jadi qumil laila illa qalila niswahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. Jadi Quran wajib diwaca tartil iku fis salat mergo setor mbek pengen. Nek ora paham baleni, Lah misalnya sampean wis yakin gak paham ya aja baleni, agak hatam-hatam. Lah nek ulama kan ora paham siji loro, lah nek ulama ora paham kabeh. Lah ora paham kabeh niati tilawah. Nah kanjeng Nabi yen bulan baleni masyhur kanjeng Nabi keur maca ayat iki di bulan baleni iku sing napa? In tu'adzibhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Bulan baleni. Nah Sayyidah Aisyah yang di bulan baleni ayat niki Abu Bakar kula enggak ada data beberapa ayat sing ketika Nabi khataman itu diulang-ulang. Nah Nabi gini wa in tu'adzibhum fa innahum ibadu. Nah, Sayyidina Utsman apa? Jadi ada beberapa sanad ayat-ayat yang diulang-ulang. Terus Nabi itu paling tidak kuat ya kalau baca ayat niku. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika 'ala haula'i syahida. Terus nah Bapak riyen kula anggere makmum salat subuh sama saya mesti maca ayat surat wasama idzatil buris. Kula riyen ya tidak paham ya pokoknya saya makmum beliau. Tapi akhir-akhir ini nggih santri kula kathah nganti saniki sing pun alumni nggih nak jamaah pas waras takon maca sama itu terus. Tapi nak do kesusu ya takon maca kulhu ngoten mawon ya terus. Ternyata setelah saya besar tahu sirinya adalah riyen wong iman itu disiksa. Jadi ashabil burus niku tiyang mukmin disiksa tiyang-tiyang sing duwe jobong boto. Do rokok-rokokan, ngopi-ngopi terus wong mukmin dicemplungno. Nek dicemplungno diguyu-guyu. Wa sama idzatil wal yaumil mau'ud wa syahidin wa masyhud. Kutila ashabil ukhdud niku kubangan api, cara mriki ada jobong boto ngoten niku. Terus digo nyiksa wong mukmin. Nek wonge dicemplungno, sing nyemplungno guyu-guyu. Seneng. Kutila ashabil ukhdud annari dzatil waqud. Genine mulat-mulat idum alaiha qu'ud. Sing nyiksa iku lungguh-lungguh ngakak-ngakak. Wa hum ala ma yaquluna bil mu'minina wujud. Nyekso nak ora roh matine kejet-kejet ora lego, gak kurang ajar. Dadi dekne yo ora kudu roh kejet-kejete. La wa ma naqum minhum illa yu'minu billahi al-azizil. Iku ijene kula dawuh Bapak. Saiki kowe iman, apal Quran dikai dhuwit. Kowe ngalim ana wong ngekeki dhuwit. Dhisik iku wong ngalim disiksa, wong iman disiksa. Mulane kiai saiki kecangkeman wae elek-elek kiai iki. Dulu kita iman itu disiksa, dulu kita ngalim disiksa, dulu kita benar. Kowe saiki gak, kowe jajal ngalim istiqomah jamaah. Wiridan dadi mursyid nek duwe makan. Kita sekarang kesalahan kita ini diuangkan. Yo ora elek nek elek ora minimal tahu diri kan. Dulu kita saleh itu disiksa. Saiki nek saleh dadi duit. Itu sirine kenapa saya menghindari tamu saya dapat banyak ketemu jenengan karena sak goblok-gobloke kula cek kepengin ikhlas. Sak kliru-lirune kula cek kepengin bener. Karena kita sekarang itu tadi. Ki Hamid Pasuruan sing tope ngoten nate nangis. Sowan gurune.
Kula niku saleh-saleh kula piyambak tak nggo sangu mati. Alim nggih alim piyambak tak nggo sangu mati. Sakniki tiyang nganggo kula niku kaya pangeran. Terus dhuwit kula kathah. Jari gurune salam dhewe met urusanmu. Jadi intinya orang-orang itu jangan kira paham itu senang ya enggak. Nah, saya ini kiai sing untuk doa saya udah tidur. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi ini kita harus evaluasi. Bukan enggak haram, enggak haram. Mun nah duwe kok enak mboten haram tak jamin. Tapi tahu diri orang-orang dulu itu iman disiksa, saleh disiksa. Saya iki nak saleh. Golek wayuane gampang nek terkenal saleh. Lha iku sing ditangisi para ulama. Riyen sahabat sing sepuh-sepuh sing menangi futuhat termasuk Abdurrahman bin Auf kula gak dari riwayate. Abdurrahman bin Auf ku donyane kena nggo mangan wong sak Madinah saking sugih. Niku diwakafno ning Nabi hampir semua, cuma Nabi tidak persos. Pas Nabi mun kabundut, intakola ila rafiqil ala. Sebenarnya saya itu paling keberatan bahasa Nabi kabundut. Tapi teng Indonesia gelem ra gelem bahasane wafat. Padahal zaman Nabi Sugeng niku ketika beliau diambil Tuhan, bahasa ulamanya apa? Intakola ila rafiqil ala. Tapi bahasa ini tidak populer. Sebenarnya bahasa resminya ahli hadis itu Nabi itu intakola ila rafiqil ala. Karena Nabi terakhir kabundut itu kenapa ya angel dadi wong Indonesia kok. Ngendikan Allahumma ar-rafiqal ala, Allahumma ar-rafiqal ala. Abdurrahman bin Auf itu menangi futuhat sehingga dia kaya raya. Ketika kaya raya itu beliau sering nangis. Kula masih hafal teksnya. Dhisik itu iman itu dadi disiksa. Cerita Bilal gara-gara iman disiksa. Cerita Utsman gara-gara iman disiksa. Saiki kita itu famin naman enaat samrotuh. Ini riwayat Imam Bukhari. Sebagian kita sudah nikmati hasilnya, tambah soleh, tambah sugih, tambah soleh, tambah sugih. Terus dia cerita. Di Said Hamzah itu mati ini dicincang, dimutilasi. Said Hamzah matinya ada sekedar mati loh, dimutilasi sama Hindun. Masyhur kan, disobek perutnya terus diambil apa? Jantungnya, dikunyah-kunyah. Lu wis matine dramatis ngono ape disarekno. Angger dikei kafan klambi sak kecekele. Dikafani sirahe ketok sikile, angger sikile ketok sirahe. Terus akhirnya Nabi mbek nangis ngendikan do'u hadzal kafna ala rasi wis sirahe kafani. Wa do'u ala riji al-idkhir. Ya wis saiki sikile dikei alang-alang dadi sirahe dibungkus ngangge kain, ndak kain kafan pokoknya baju sekenanya. Nyuwun sewu sikile ngangge napa? Idkhir alang-alang. Leu dhisik ape mati wis mlarate ngono. Saiki kita wis. Kita sekarang dadi kiai mu enak apa? Ngono dirasani wong kok susah apa. Kita wis dihormati, disalami tempel. Sopo kan? Lan kula nggih wedi nek sampean akrab tenan iki bila biasa. Niku sirine kenapa kok disebut pandhe gelang nek tamu sini gak metuhi. Kata lagi kiai yang dengan tamu agak ada. Iku sirine karena mereka ingin menjaga keulamaannya selamat nganti napa? Akhir. Tapi ada semua kiai kayak gitu. Banyak kiai yang milih ramah karena kiai umat Nabi. Kata Mbah Mun, Mbah Arwani dia ramah. Tapi ya terserah masing-masing. Terserah niat nopo. Nah, kula milih tengah-tengah. Kadang ya ramah, kadang ora wis parunan ngiling-ngilingan. Tapi mun kula akali lah. Ning kula teng donya di pekerjaan, kira-kira pantes urip. Ya anak bojo kula didik, bojo kula ya ora dinosaurus, ora gajah, dadi mangane ya ora akeh. Tak pikir ngoten, kula riyen dinosaurus sing mangane akeh ngono wae ya kelar urip, gajah mangane ngono wae ya kelar urip. Meneh wong wedok di warung piring. Dadi orang piring ra iso ngakeh mangan sik gobloke kan maksudnya niku. Dadi paham ya. Dadi ikhlas itu harus kita jelaskan. Dhisik gara-gara iman wa ma naqum minhum illa yu'minu billahil azizil hamid. Mereka itu mendapat siksa hanya karena iman. Saiki karena hal yang sama kita untuk nek Lah wis kecangkeman buangkune, wis kecangkeman niku. Ya kita gara-gara ngalim, gara-gara apa jenazah kok ngarep. Bariku sangu paling akeh dik dihormati. Wis disangoni sing nyangoni cek muni matur nuwun. Kuwi enak, semoga dadi zaman akhir. Lho ngono cek kecangkeman. Perkara wong mesti di lho, ora ditutuki wong wis apik. Dhisik dadi kiai ditutuki, disembelih. Saiki ku ora disembelih, entuk sithik elas, penting ora disembelih, paham nggih. Zaman kiai zaman PKI ya disembelih. Tapi sudah lega, sudah malas tuh Orion sempat malas jadi satu-satu lah. Tapi setidaknya kita tahu, kalau saat ini paham, mana alumni ini bapak sing sepuh-sepuh kalau kandani nak pas waras,
makmume ketok ora kesusu mulai sekali-kali mau coba sama idati buru itu surat kesayangan bapak. Mulane bapak riyen jarang emosi. Dia pikirane ana wong ora hormat kiai. Kiai saiki enak ora diduduhi dhisik dadi kiai ku loro diduduhi. Zaman Nabi luwih ora meneh diusir macam-macam. Coba saya Hamzah dimutilasi karena apa? Karena iman kan? Nabi Zakaria dimutilasi karena apa? Karena iman. Hal yang sama kita karena soleh, kita terkenal soleh saiki. Ayo Rukin saiki ayo diangkat, digosipno dadi wali, nek terus marate berakhir. Ayo, tapi yo ono gak sing tapi nek sing ngomong kula iso lho wong percaya. Masalahnya aku mau bohong kan masalah. Oh, tapi tak promotekno nonton. Oh, berakhir tetep melarate berakhir. Wong kecelok wali zaman akhir melarate berakhir berlanjut. Berakhir. Lagi sing kita kudu jaga ikhlas. Kowe gedeng ya ora oleh hasud. Kowe setuju ya goblok, wis biasa ya ora. Iku pokoke guling-gilingan riyen iku wong iman ngalami wa ma ana qaum minhum illa yu'minu billahil azizil. Mane pangeran nak ngenyek wong zaman akhir am hasibtum an tadkhulul jannah. Walamma ya'lamillahu alladziina jahadu minkum wa ya'lamas. Sebagian ayat luwih ekstrem meneh. Kowe kok nyongkong mlebu swarga. Walamma ya'tikum masalul ladziina qalu min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladziina aamanu ma'ahu mata. Kowe kok nyongkong mlebu swarga piye? Kowe urung tau ngalami kok sing dialami nabi-nabi dhisik lan kaume. Nabi-nabi dhisik be kaume saking nemene entuk madharat, saking nemene entuk siksa, nganti nabine wae takok mata Nasrullah. Gusti, kula mun nabine jenengan ra tulung-tulung, saking kelene, saking terdesake. Lah kita ora tau ngalami gitu kan. Soleh setahun, wis sakit dalake setahun, sing bebo soleh setahun, nak ra sugih kok diundang. Pemenang nak terus ana wong sing gosipno donga mandi, langsung melejit. Pemenang wae pilkada, melejit meneh. Wae pilek, melejit. Wong kula mbek dukun anak buah kula sing riyen ngaji kula wis sugih mbek kula mergo dukun. Mati disuwani Pak SBY, suwani milek-milek. Kula gurune gara-gara ulama kan si cangkem elek. Ora payu, sugih dene. Ulama resikone kan kritik ana caleg sowan calon bupati, sowan kula Gus dongakno dadi. Ya nek cara pengiran muga-muga maslahat dadi nek mboten kersane mboten dadi. Resiko ulama kan kudu cangkem elek. Akhirnya kan sing nyalami templek males kan. Lah anak sing rodok dukun ana nggih kula jamin, mungkin kula wacana napa. Entuk akeh wae bangsa sing jawab ngoten niku entuk akeh mesti. Lah kene ulama ngomong ngono gak mungkin kan. Wis ngomongnya nganggo etikane ulama nggih, maslahat cara syariat nggih muga-muga dadi nek mboten ada ora. Ora menarik kan omongan itu kan. Enggak menarik. Enggak bisa diuangkan itu kan enggak menarik. Kulo sering juga dengan apa? Jenengan nak alime Gus, kulo jenengan langit ke bumi, tapi nak suge-suge kulo. Gara-gara ki rodok nobek, suge. Mak wiridan kadang disewa teng HI teng hotel Jakarta. Angger wae pilpres wiridane ning HI. Gak terima musala. Hingga kini masih diyakini mustajab. Kok kapan jatuh aku ora ora. Ibu pengeran, boy wiling-wilingan nak kita zaman iman dhisik untuk siksa. Kita untuk ngene iki wis alhamdulillah. Pira-pira kiai ra ditutuki, ora disembelih wis pira-pira dhisik dimutilasi Syekh Hamzah niku. Dimutilasi. Mergo iman jenenge kutila ashabul ukhdud an-nari dzatil waqur. Idzum 'alaiha. Lah nek kecet-kecet diguyu-guyu. Lah mulane sok ben swarga iku ya ana dendame. Wajib pangeran nganakno dendam ning swarga iku napa? Wajib. Sehingga wong-wong sing mati ning ngene iki sok ben gentenan kon delok wong-wong pasti disiksa neraka. Wa idza marru bihim yataqamazun wa idza qalabu ila ahlihim qalabu fakihin wa idza ra'awhum qalu inna haula'i wa ma ursilu 'alaihim hafidin. Fal yawmal ladzina amanu minal kuffari yathakun. 'Alal ara'iki yang dulu. Jadi pangeran itu ya pinter tenan. Jadi sebenarnya wong sing disiksa ngono iku diparingi hak dendam. Dikai permadani ning dhuwure neraka. Dijamin selamat ra kecemplung. Paham nggih? Baru diberi catat. Dikai kaca pengaman piye ora roh sing dhisik. Tapi dikai hak guyu-guyu wong sing dhisik nyiksa. Jadi fal yawmal ladzina amanu minal kuffari yathakun. Jadi kita tenang ae sing tau ngenyek kowe guyu kowe melarat. Kowe dikai hak ngenyek ndekne pas ning swarga, tapi nek ape mlebu ora ya ora.
Jare sapa pangeran toleransi dendam? Sok ben wong sing mati ini disiksa iku dikai hak napa? Dendam. Imam Fal-Yawmal ladzina amanu minal kufari yathakun. Alal araiki yang durun. Arok iku permadani, yang durun ningali. Soale diatur begitu safety lah, kok aman. Wes gak bakal kecemplung ning neraka, kowe tak kei hak guyu wong-wong kafir sing saiki kejet-kejet ning neraka. Kaya mereka mentertawakan Anda saat kowe kejet-kejet ning Uhud. Nah itu juga jalur ke surga. Jadi nek kepen diobong, kok jalure swarga ora usah ngono iku. Lah umat Nabi mlebu swarga ora usah ngenteni diobong musuh, mok mangko la ilaha illallah daqolal jannah. Wis penak, mun dadi umat Nabi ku penak. Ane kalau nak bakas neraka eling Kanjeng Nabi, betapa mudahnya kita untuk menghindari neraka. Fattakun nar walau bisikin tam. Bukan nilai nak tamrohnya, tapi nilai sanut pengiran berarti Anda menjauhi dari jalur. Melani dulani ala amalin yuqarribuni minal jannah wa yubaiduni minan nar. Jazaan kanat lahum fi ilmi ta'ala jazaan dadi piwala sawaban wa masiran lan bali marjian teksikon bali. Lahum fiha ma yasyauna lahum tetep kanat ana apa swarga lahum kedhe wong apik-apik wong mutakin fi ilmi ta'ala jazaan dadi piwala sawaban wa masiran lan bali marjian teksikon bali. Lahum tetep kedhe wong akeh yang dalam jannah mau te apa wa yasyauna kang ngersakno sapa ahlul jannah ing kepen apa keturutan khalidina hale langgeng kabeh halun nazimatun hal sing tetep kana ana apa swarga ana ana wa duhum mazkira kana ana apa wa duhum den janjine ahlul jannah mak perkara dikira ala rabbi yang atas pengenan sira wa'dan iku janji masulan kang iso dipertanggungjawabno manut kang kena dituntut nah pangeran apian tenan ngene niku pangeran wis iku janji aku kena dituntut nek ora nuruti mane bener Aisyah wa As-Siddiqah Gusti nek nganti kula mlebu neraka kula labrak neraka malaikat malik sajenengan mosok wong go kalimat la ilaha kok mlebu neraka sing maring labrak ya sapa lan ane neraka iku aja nganti sing kejet-kejet dadi iso labrak malaikat bareng ana gede kejet-kejet kan gak sempat apa labrak pokoke jan neraka medium tinggi lah sing dengan terus sing iso labrak bareng dadi kok ala rabbika wa dan janji masulan kang den iso ditakokno mesti dimintai pertanggung jawaban janjine Allah ngene iki yasaluhu takok utawa jaluk ing hadal waqta sapa man wong wida kang dijanji sapa man bihi lan hadal waqti Rabbana wa atina ma wa'atana rusulika Rabbana do pengiran kita wa atina kula aturi maringi panjenengan kita mak ing perkara wa'ata kang janji panjenengan kita ala rusulika ing atase utusane panjenengan atas alu utawa jalukna lahu ing wa'at lahum kedhe akeh sapa malaikat rupane malaikat ndonga kanggo ngapik-apik Rabbana wa adkhilhum jannati adinin allati wa'atahum wa man sholaha min abaihim satrus. Jadi intinya kita itu enak. Terus niki sebagai nopo, kalau nginjang insyaallah boten ngaji, terus kalau malam Selasa boten ngaji, terus hikam sing biasa ngaji hikam kalau ngaji nginjang nopo. Senin nginjang. Ki kula mun nopo pas badhe acara ning bapak kula. Di kula pesen nggih, pokoke agama niki gampang. Kowe ra njaluk sepuro, wis njalukno sepuro mek para malaikat. Alladzina yahmiluna al-arsya wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lil ladzina amanu. Rabbana wasi'ta kulla syai'ir rahmatan. Dadi kita niku wis enak. Malaikat ning langit bumi rina wengi njalukna sepura wong sing iman. Mulane sing penting iman kita ini kita jaga. Angger iman mbok jaga iku dengan sendiri niku ora niat donga wae malaikat donga. Ini dongane malaikat teng langit bumi dongane wong sing iman. Mergo kita iman wis aneh, mulane kula mboten pati seneng nek wong mukmin sering donga ora pati seneng. Sing penting ngaji. Dengan ngaji ku imanem tambah. Nek imanem tambah malaikat langit. Mergo malaikat ku roh imanem wis wong aneh tenan. Wong ora roh pangeran langsung kok iman. Ora roh swarga neraka langsung kok iman. Mulane masyhur teng hadis sahih. Malaikat dinyak lah mbek pangeran. Kowe iman kene apa? Wajar kowe roh aku roh swarga neraka. Tapi nek wong-wong iku gak roh swarga neraka. Kok iman? Jadi iman kita mbek malaikat hebat iki. Hebat kita wong ora roh kok iman. Mulane malaikat akhire kebebanan kon ndongakno wong sing iman padahal gak roh. Sing ndongakno ora malaikat papan bawah, alladzina yahmiluna al-arsya wa man khalahu malaikat hamalatul apa? Malaikat papan atas. Dungo ben kita di sepuro dosane. Di sepuro. Rabbana wasi'ta kullasyai rahmatan ilman faghfiril ladzina tabu fattabu sabila kawaqihim adzabal. Jadi kita didongakno. Sebagian dongane waqihimus sayyi'at.
jenengan jogo tiang-tiangmu saking mlebu neraka. Wa man taqis sayyi'at yauma idzin faqat niku nak sekedar iman. Ketambahan jenengan ngalim wis ora usah istighfar wis ora apa-apa. Sak donya jalukna sepuro. Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi hatta khitan fil bahr. Wong alim sak langit sak bumi kabeh ndongakno wong alim sebut di sepuro pangeran nganti iwak-iwak ning. Tapi tidak ada alim barang repot toh nek malah tambah repot. Repot kan yo. Rekor mungkin wis lemes ono syarat alim wis ndak repot. Lan kok jogeman niru wong alim, Gus Pak jarang istighfar. Yo tiru aku semantep dijalukno sepuro. Wong sak langit bumi khatal khitan. Jadi ingatan ini ceritanya, tapi sampai nggak usah. Tapi ini cerita hadis sahih. Suatu saat ada halakoh di masjid. Yang satu bakat halal haram. Wah, ini haram, ini halal, ini carane tawaf sing bener. Ini carane tawaf sing salah, pokoknya bakat ilmu. Yang satu ning masjid itu itikaf mendungo, ya Allah, kula paringi ngaten, ya Allah paringi ngaten. Ketika Nabi masuk masjid, Nabi dengar semuanya yang ini yatakallamuna fil halal wal haram, yang satu yatuna kok. Tapi aja tiru aja lebokno ati, lho niki kula mau cerita. Senengane kok tersinggung. Kok cah cilik wae. Nabi ngomentari kulun ala khairin, semuanya itu baik. Mergo iktikaf kemungkinane loro, sing sitok ndonga, sing sitok bagas napa ilmu. Tapi amma haula fayatuna wa ta'ala insya'a ajabahum wa illal mana. Mereka itu hanya berdoa, ya tepak-tepakan, nak Allah ya kersa nyembadani, nak ora ya ora. Tapi wa amma haula fayu'allimuna nas al khaira, mereka itu orang-orang yang mendiskusikan kebaikan halal haram. Wa inna ma bu'itu ma'aliman, aku tugasku dadi nabi yo mulang halal haram. Akhirnya nabi bergabung sing mulang. Mulane nak wong alim tenan iku nyuwun sewu ya rada ati jarang wiridan perkarane wis bingung. Paham ya? Jadi kok jono ta aku, senane kok anut wong alim. Maksudnya nak kula rapati wiridan ojo entuk, senane kok. Gus Pak ora tau wiridan cangkem, aku ora tau wiridan yang pengiran terus. Senane kok anut sing gampang. Paham ya? Jadi Nabi akhirnya gabung. Lalu gua ngerasakno tenan. Kula ngrasakno kasus toa. Ka'bah wae kotak. Segi 4, sepakat ya Ka'bah segi 4. Terus Hajar Aswad itu sanggup ae cara mriki sisi napa. Cara nyontokno Jawa paling gampang apa ya? Sisi wetan lor apa ngene gitu. Gak cara wong perasaan wong Jawa. Wetan kidul apa lor? Kidul wetan. Padha ora ora wong menane kono bingung. Tapi wetan sepakat ya? Tenan ta ora? Tenan. Lah itu kan ada orang yang lebih dramatis, tapi tawafe rasa. Sing dingin-dingin saja malah nopo? Barakai ilmu be ora ilmu. Begini kan syarat sahnya tawaf menurut semua ulama nih. Dari Hajar Aswad itu kan jailan al-baita an yasari. Jadi posisi Ka'bah harus di sisi kiri kita. Paham ya? Jadi kamarnya Ka'bah harus di sisi kiri. Di sisi kiri kita. Jadi muter dan posisi Ka'bah benar-benar di kiri kita. Kata Fathul Mu'in juga kata Ya'natul Thalibin yang dikarang Said Bakar Sato, seorang Said alim. Ini putune wonten sing urip teng Sedan tengene. Said Habib Bakar Sato ndek kakak jenenge Umar Sato, ndek anak jenenge Abdullah, ndek anak Said Hamzah sing dikholi terbesar teng Sedan niku putune sing aran apa? Ian, putune kakake. Ini daerah kula akeh wong alim, iki alim-alim wong Mekah uripe teng daerah kula, mboten teng mriki. Yes. Nah, kene gak ada nyewa mau gampang to, ini kono pemain transferan. Makanya ini pertanyaannya, jika ada orang dramatis menjadikan Ka'bah bena sodrihi, saking dramatisnya, itu tidak dihitung tawaf, dia harus ngulang, kalau tidak tawafnya tidak sah. Jadi misalnya Ruhin tawaf, saking senengnya Ka'bah dikeloni, terus maksudnya dadane ditempelno Ka'bah, terus jalan merayap, itu tidak sah, karena berarti Ka'bah ada dari sisi kirinya, tapi pas nopo dadane. Padahal kesannya kan lebih dramatis kan, mergo dempes Ka'bah, misalnya dadane fisiknya ditempelno Ka'bah terus jalan merayap. Itu tidak sah karena Ka'bah tidak posisi kiri. Maka kalau melakukan itu dia harus mengulang yang dia salah atau tidak sah. Mulane tawaf apik sing gak dramatis. Lah kadang wong awam sange dramatis seneng.
Napa? Nempelno dodo teng napa? Ka'bah. Sebenarnya ndak harus jailan al-baita an yasari. Jadi kita jadikan Ka'bah tetap sisi kiri kita. Lha iku baru kayak ilmu lah. Zaman Nabi itu didiskusikan napa wae didiskusikan. Lah ilmu itu cek ditampa ra ditampa tetep Allah seneng. Mergo Kanjeng Nabi tukang mulang halal haram. Tujuane Quran diturunno ya al-fariq bainal halal wal haram. Mulane kula nu jarang. Tapi kalau nak ngaji khatam mriki gitu, ngiling-ngilingan lah donga iku penting. Tapi aja sering ngiling-ngilingan sing penting ngomong halal. Sudah sampai sebenarnya halal haram didominasi tiang-tiang liberal dia yang ada halal ada haram tapi ditaftaru ala wahil. Tapi kita tidak memang ngomong serius. Jadi kalau nu suwon tenan, jadi bakas ilmu penting. Lah anak wong alim bakas ilmu tenanan terus ikhlas. Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi hatta al-khitan fil bahr. Di wong nak ngalim tenan ikhlas sing sak donya langit bumi ndongakno nganti iwak-iwak ning Nah, iki ora usah niru wong alim sing jarang istighfar kene, kudu istighfar dhewe. Senengane kok niru. Jadi, tapi ini guling-gilingan. Iki karena tadi, kadang hukum niku mboten masuk akal. Mestinya cara teori kan sing dempesno dadane nek Ka'bah luwih sah, mergo dramatis. Tapi ternyata sing sah niku sing jailan al-baita napa? An-yasa. Iki sing muter. Paham ya, dadi kula suwun kok wong alim ngomong terus sing ana sanate tok Rasulillah ngeduin rokok itu cukup sedekah senajan to sithik, cukup sujud. Bukan karena ini melawan neraka, tapi setelah Anda mengikuti jalur itu, berarti jalur ini